Awake dhewe seneng-seneng kowe iso nyanyi apa? Nek nyanyi wong loro kae jenenge apa? Duet. Apa? Duet. Duet iki nek sing dimaem kae biru-biru ning lambe kae. Apa? Duet. Duet iki tak nggo jajan kae. Saiki tak nyanyi dirungokke. Ra cukup dulu. Mbak Yu nenek nembang mesti gitu, rapen. Apa mbuyang kene iki? Kucing ora tak bawa. Aku lek kucing ning kene ning sawah kene kowe. Ingok. Kae kudu kucing, kae mau luwak. Nek nyokot medeni. Judule lagune apa? Siang pantara ratri mongi ling manis ing ati setyaku bisa anduweni marang sang Dyasulasmi rasa kangen putih lintang bulan dadi seksi tubayane datan ambling jani janji supaya mukti supaya pati nanti suaraku gerak-gerak kok nek Kakang Prasetyo urung teko wong bagus tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi ya Allah nganti gerak ngarungi banyu segara kan? Mulai ya di ngapura ya. Gawean ngomah rong rampung nek ya sampean ki duwe apa lho carane sing ewang-ewang kae wong sampean iki saurarane ya bekel kok ya apa-apa kok ditandangi dhewe. Ya senajan ana sing ewangi ning nek iso ya tak tandangi dhewe. Ki ngene Kakang, wektu iki ora suwe iki. Aku nek nganti ya nek ya konangan bapak aku nemoni sampean wis bola-bali bapak ki kondo. Heeh. Sesambunganku karo Kakang Prasetyo ki dikon carane dipedhot. Ning aku wis kebacut tresno Kakang. Aku ki tresno tenan karo kowe lho Lasri. Ning bapak ki ora setuju. Mergane ngerti dhewe tok sampean mbek gaweane kaya ngono lho Kakang kelingan ora gaweanmu ki mendem main kek medok molimo ngono kae. Lastri rungokno. Aku saiki tumindak sing kaya ngono kuwi mau wis ora tak lakoni. Aku mergo seneng karo Lastri, kepengin urip sing kepenak. Ning aku ki ya mangu-mangu kok
Engko gek aja-aja Kakang ki wong rabi dadi duda bola-bali. Bojone ki ora mung trima 1 2 3 gek. Aku ki menggo dolanan. Sampeyan kandha muni aku sing keri. Cukup 1 Lastri. Kuwi tenan. Iya, apa ora percaya? Aku bakal nelakake rasa tresnaku marang Kakang. Iya Lastri. Wong bagus tekuk jeneng ati Suarane wong ayu. kaya ini wong Nesep kene atiku wong ayu. asmara Bisa nggugah hati lanangku wong ayu. apa to awakku dhewe duh dewa jawa takon welas somring wak mami. Ngopo kok watuk-watuk iki ngece? Saking Gume suaraku. senenge ngatiku nganti Besok kapan katakan jejer lan wong utamakno nah kudu tanpa prau sasabaraten pepetri pancen ora kleru sing dadi pemilih jam sari as moro iya apa ora percaya karo aku Lastri umpama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati sinek sang lintang eluku semono janji prasetya ning ati iya Lastri pancen aku tresna tenan karo kowe Lastri nek kaya ngono iso tak gundeli iya kandamu ku saiki aku kok ndak selak konangan bapak aku njaluk pamit Kakang iya lan sampean tau kondo arep ngijapi aku tak tunggu janji iya Lastri aku bakal janji lho Kakang neng omahmu nembung karo Bapak Demang iya wis ngono Lastri tenan lho Kakang hati-hati nek nganti kowe cidra janji wis mbuh uripku kaya ngopo wis aku pamit ya Kakang ayo no hati-hati Lastri iya Lastri wong ayu wis aku bakal terus neng omahmu wis tak amat katon wae saksu lae
dasar priya kang utama pantes ada piye dasar priya kang utama rinengga dening basa pantes dadi katresnanku bareng mukti jroning braya Kakang Prasetya jebulane kowe cidron janji ngapusi muni arep ngepek bojo aku nglamar ning ngene wong tuaku yang nyatane aku isin wirang karo tangga teparo kene Kakang kake ana ula kuwi ula kaya pindah ana ula kaya lak pindah ana ula tenan kowe ora ngapusi Kakang Prasetya Cidra janji nek kamangka aku saiki kowe ngerti nek iki iki terus sasi nek ngene iki nek yen babar wirang Lastri tak labuhi bapak jadi ora kaya ngono to Lastri kowe sapa kowe sapa iki kowe sapa sapa kowe kuwi sapa kowe nak jalan iki wah anu wong edan nang jalan edan ya kowe kuwi edan wong edan kok ndek edan oh njaluk di anu tenan kok kok berket aku ketenan aku ana aku iki edan lunga piye oh ya ditenono kowe ora tanggung jawab kowe awas kowe